Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana. Innaka antal alimul hakim. Wa qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi 'ulumihi fi dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana lan ono sapa sayyiduna Gusti kita Aliyin rupane Sayyid Ali Zainul Abidina. Aliyin Zainul Abidina. Zainul Abidina kang dadi pepayase wong kang ahli ibadah beh. Radhiyallahu anhu. Sayyid Ali Zainul Abidin radhiyallahu anhu. Ana iku kasirol birri, akeh oleh bagusi bi ummihi kelawan ibune Ali, Sayyid Ali Zainal Abidin. Hatta qala sehingga dawuh sapa ba'du ashabihi, sebagiane pira-pira sahabate Ali, dawe anta abarun nasi bi ummika. Anta utawi sira iku abarun nasi, bagus-baguse menungso, bi ummika kelawan ibune sira. Bi ummika kelawan ibune sira. Walimadza lan krana apa? Walimadza lan krana apa? Manaroka ora weruh sapa ingsun ing sira. Ora weruh sapa ingsun ing sira. Iku takulu mangan sapa sira mangaha saratane ummika. Mangaha saratane ummika. Faqala mongko dawuh sapa Ali, Naam hiya. Naam hiya li'ani krana sedune ingsun. Li'ani krana sedune ingsun iku akhafu wedi sapa ingsun. Iku akhafu wedi sapa ingsun wedi antas biqa ing yen to dingini apa yadi tangan ingsun ila to amin maring panganan. Wedi ingsun dingini tangan ingsun dingini ing atase panganan. Qad sabaka kang teman-teman wis ndisiki. Qad sabaka kang teman-teman wis ndisiki ilahi maring ta'am apa ainahu peningal atau meripat nang ibune meripat. Peningal lorone umi. Peningal lorone umi. Wa azamat lan nejo sapa umi. Wa azamat lan nejo sapa umi nejo ngala tanawulihi ing atase mekoleh ta'am. Atase mekoleh ta'am fa kunu mongko ana sapa ingsun. Fa kunu mongko ana sapa ingsun ana iku qad aqaqtuha. Teman-teman durakane sapa ingsun ing umi. Teman-teman durakane sapa ingsun ing umi. Dipun critakaken bilih panjenenganipun Sayyidina Ali Zainul Abidin radhiyallahu anhu. Piyambakipun niku beliau adalah orang yang sangat atau banyak kebaikannya kepada ibunya, berarti sangat berbuat baik kepada
ibunya atau menghormati ibunya, sehingga terkenal hatta qala ba'du ashabi, sehingga sebagian dari sahabat-sahabatnya itu berkata, anta abarun nas, kamu itu adalah orang, atau kamu adalah orang yang paling berbuat baik kepada ibumu, tergolong orang yang paling berbuat baik kepada ibumu. Tapi kenapa kita tidak melihat kamu makan besertanya, kamu makan beserta ibumu? Kemudian Sayyid Ali Zainul Abidin berkata, na'amiyya li'ani akhofu, karena saya takut mendahului, tangan saya takut mendahului kepada makanan yang akan dimakan. Karena apa? Qad sabaqa ilaihi, karena penglihatan ibu, peninggalnya ibu itu sudah lebih dulu melihat kepada makanan tersebut. Kemudian akan makan makanan tersebut. Itu sebabnya saya tidak ikut makan bersamanya, karena itu makanan sudah sangat disukai, bahkan sudah habis dimakan oleh ibu saya. Ya, maka dari itu kalau saya beranikan diri untuk ikut makan atau mendahulinya, bahkan itu akan saya nanti akan tergolong kepada orang yang akan mendurhakai kepada ibu. Yang ketiga, ja'a rajulun ila Rasulillah, ja'a teko sowan sapa rajulun wong lanang ila Rasulillah maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sowan seorang rajul kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam. Faqala mongkot matur sapa rajul. Kemudian rajul tadi berkata, ya Rasulullah, duh Rasulullah, ya Rasulullah, hai Rasulullah, ha huna iku ing dalem mriko, di sana berarti. Ha huna iku ing dalem mriko, panggonan di sana, ghulamun utai punakawan. Ghulamun utai punakawan otih tudira kang teman-teman badhe wafat sapa ghulam, kang teman-teman badhe wafat sapa ghulam. Yuqalu kang den ucapake lahu maring ghulam, qul apa qul la ilaha illallah, lafat qul la ilaha illallah. Manane kul ngucap sapa sira la ilaha illallah, ing la ilaha illallah, ing kalimah la ilaha illallah. Fala yastati mongko mboten saged sapa ghulam, mboten saged ayaqulaha ing yen to ngucapake sapa ghulam ing la ilaha illallah. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, alaisa kana ana ta ora ana sapa ghulam, ana iku yaquluha ngucapake sapa ghulam ing la ilaha illallah fi hali hayatihi ing dalem tingkah uripe ghulam, jadi ini ceritanya seorang rajul sowan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, hai Rasulullah, di sana ada seorang ghulam. Seorang ghulam berarti anak, seorang anak yang akan wafat, yang akan meninggal. Kemudian karena tahu akan meninggal, disuruh atau dituntun untuk mengucap kalimah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi apa yang terjadi? Fala yastati'u,
si ghulam tadi tidak bisa atau tidak bisa mengucapkan kalimah la ilaha illallah. Ceritanya ngoten Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi dawuh, Kanjeng Nabi ngendikan, apakah semasa hidupnya si ghulam tadi tidak pernah melafalkan kalimat la ilaha illallah? Itu pertanyaannya Kanjeng Nabi. Qalu matur sapa ashab. Bala inggih iya Kanjeng Nabi. Semasa hidupnya si ghulam tadi bahkan sering kalau hanya mengucapkan kalimat la ilaha illallah itu sudah sering. Terus qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, fama mongko utawi apa iku manaahu nyegah apa mah minha saking ghulam inda mautihi minha saking yakulaha inda mautihi ing dalem nalikane arep matine ghulam. Loh, kalau semasa hidupnya si ghulam tadi sering atau pernah mengucapkan kalimat la ilaha illallah, kenapa kok ketika mau mati kok tidak bisa mengucapkan kalimat la ilaha illallah? Qala ngucap sapa rajul. Kemudian rajul tadi menjawab, fanahadha mongko nuli tumandang sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fanahatna lan tumandang sapa kita mahu sertane Kanjeng Nabi, hatta ataina sehingga nekani sapa kita al ghulama ing punakawan. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ghulamu he bocah nom, kul ngucap sapa sira la ilaha illallah ing kalimah la ilaha illallah. Kemudian ini ceritanya setelah tadi sowan diterangkan, dijelaskan tentang keadaannya si ghulam tadi. Kemudian akhirnya Rasulullah beserta sahabat-sahabatnya dan juga si rajul tadi itu pergi ke atau menemui ke kediaman atau menemui si ghulam tadi yang akan wafat tadi. Terus Kanjeng Nabi dawuh, ya ghulam, hei nak, ucapkan kalimah la ilaha illallah dengan pelan karena ya menghadapi orang yang akan meninggal prakteknya. Kemudian faqala mongko ngucap sapa ghulam, la astati'u mboten saged sapa kula sapa ingsun an aqulaha ing yen to ngucap sapa kula ing la ilaha illallah. Mboten saged Kanjeng Nabi, kula mboten saged ngucapake kalimah la ilaha illallah. Saya tidak bisa mengucapkan ya Nabi, ya Rasulullah. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, wali malan krana apa? Kenapa kok enggak bisa? Qala ngucap sapa ghulam. Kemudian si ghulam berkata, bi'uqil walidati sebab durakani tiyang sepuh kula, sebab kula kemutan pernah durakani atau menyakiti kedua orang tua saya ya Nabi, ya Rasulullah. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, hayyatun iku ana ta isih urip hiya utawi walidae. Terus orang tuamu itu apakah masih hidup? Qala ngucap sapa ghulam, na'am nggih. Ya Rasul. Beliau masih hidup. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, ahdiruha
Andiru nakano no sapa sira kabeh ha ing walidah. Sahabat minta tolong agar orang tuanya si Ghulam ini disuruh ke sini menemui si Ghulam. Terus bahadarat mongko nekani sapa walidah. Bahadarat mongko nekani sapa walidah. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, "Araiti apa ta weruh sapa sira wadon ibuke sinten niku wau? Ibunya Ghulam tadi. Anna naron ing setune geni. Anna naron ing setune geni iku ujijat wasdan urupake apa nar. Faqila mongko den ucapake laki maring sira illam tasfa'i lamun ora nulungi sapa sira lahu maring Ghulam qadzafnahu mongko nguncalake sapa ingsun ing Ghulam fi hadzin nari ing dalem iki geni. Ing dalam iki geni. Kemudian ibunya dipanggil untuk menemui anaknya tadi si Ghulam. Kemudian Nabi bersabda kepada ibunya tadi, "Araiti ananaron, apakah kamu melihat bahwa api ini sudah dihidupkan? Wahai sang ibu, apakah kamu sudah melihat bahwa api ini sudah dihidupkan? Kemudian apabila kamu tidak menolong kepada si Ghulam atau anakmu ini, ya maka kita ingsun ya, maka saya Nabi, maka saya akan melempar anakmu atau anak ini ke api ini, ke dalam api ini." Qala dawuh sapa walidah, kemudian ibunya tadi berkata, "Idzan menawi mekaten kuntu wonten sapa kula iku asfa'u nulungi sapa kula lahu maring Ghulam." Pun ngoten Kanjeng Nabi, nggih pun kula. Ya udah Kanjeng Nabi, saat ini jadi sekarang saya akan menolong anak saya. Waqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, fa ashidi mongko naksenana sapa sira wadon Allah ing Allah taala, wa ashidina lan naksenana sapa sira ing ingsun anaki ing setune sira iku qatraditi teman-teman rida sapa sira anhu saking Ghulam. Maka saksikanlah wahai sang ibu, wahai kamu ibu, maka bersaksilah wahai kamu ibu kepada Allah, dan bersaksilah kepada saya juga bahwa kamu akan meridhoi anakmu atau si Ghulam tadi. Faqalat mongko ngucap sapa walidah, Allahumma inni ushiduka wa ushidu rasulak. Allahumma do Allah ini satune ingsun iku ushiduka naksake sapa ingsun atau sapa kula ing panjenengan, wa ushidu lan naksake sapa kula rasulaka ing rasul panjenengan. Ya Allah, saya bersaksi kepada Engkau dan saya bersaksi kepada Rasul Engkau. Ini ing setune ingsun iku qadrati itu teman-teman rida sapa ingsun sapa kula anibani saking anak kula, bahwa saya sudah meridhoi, sudah mengampuni kepada anak saya. Wa qala ya Ghulamu he bocah, wa qala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, ya Ghulamu he bocah, qul ngucap sapa sira la ilaha illallah, ing la ilaha illallah. Wa qala mongko ngucap sapa Ghulam la ilaha illallah, ing kalimah la ilaha illallah. Akhirnya si Ghulam tadi disuruh mengucapkan kalimah la ilaha illallah kepada disuruh oleh Kanjeng Nabi untuk membaca kalimah la ilaha illallah. Akhirnya dapat atau mengikuti
membaca kalimah la ilaha illallah. Faqala mongko nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillahilladzi anqadhahu bi minan nar. Alhamdulillah sekabeh puji iku lillahi kadhe Allah alladzi yazat anqadhahu kang wis nyelametake sapa Allah bi ing hulam. Kang wis nyelametake sapa Allah ing hulam bi sebab ingsun minan nari saking neraka. Kemudian Nabi Rasul bersabda, alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang sudah menyelamatkan si hulam ini lantaran saya dari api neraka. Bata amal mongko angen-angen sapa sira. Bata amal mongko angen-angen sapa sira ayu hal walatu eling anak alma bubu kang den demeni. Maka angan-anganlah, berangan-anganlah atau renungkanlah hai anak yang dicintai. Hadhil qissata ing ikilah cerita. Renungkanlah cerita ini. Ta'lamu weruh sapa sira ana uqul walidaini ing setune ndurahakane wong tuwa loro iku sababun dadi sebab lisu'il khotimati maring alane pungkasan. Ketahuilah bahwa mendurhakai kedua orang tua itu dapat menjadikan atau menjadi sebab su'ul khotimah, menjadikan sebab su'ul khotimah. Wal'iyadzu billah, wal'iyadzu ta'i nyuwun pangreksa bau reksa iku billahi ing Allah minha saking alane pungkasan. Semoga kita dijauhkan dari su'ul khotimah, amin Allahumma amin. Wa fil hadisi lan ing dalam hadis salah sunutai wong telu iku la yang fa'u ora manfaati ma'ahunna salatane salatah opo amalun amal. Dalam hadis diterangkan perkara 3 itu tidak akan bermanfaat amalnya apabila memiliki perkara 3 tadi. Yang pertama, asyirku siji syirik, siji wong kang nyekutake ing Allah, siji wong kang nyekutake billahi ing Allah, wa uqul walidaini lan durhakane wong tuwa loro, wal firaru lan lumayu minaz zakhfi saking peperangan. Yang pertama yaitu syirik, menyekutukan Allah. Kemudian orang yang mendurhakai kedua orang tua, dan yang terakhir yang ketiga yaitu lari dari medan perang. Yaitu ketiga hal tadi itu dapat menjadikan suatu amal itu tidak akan bermanfaat. Karena ghulamu yahudiyu. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.